bahwasane tasih berat memang dipun tujukan dumateng tiang-tiang ingkang statusipun thalibul ilm. Kawula ulas malih bahwasanya kita sebagai hambanya Allah Subhanahu wa taala, wong sing diarani mukallaf, sing dikhitobi, dijak ngobrol kali Gusti Allah, yang mana kita memiliki kewajiban-kewajiban yang banyak, maka dalam hal untuk menuntut ilmu kita harus pilah dan pilih. Kita harus pilah dan pilih. Menggayipun Imam Ghazali, ilmu bagi yang wajib kita pelajari terlebih dahulu adalah ilmu-ilmu ingkang hukumipun fardu ain. Fardu ain niku boten saged dipun dadali sinten-sinten, boten saged dipun gantosi tiyang sinten-sinten. Benten kalian menawi salat jenazah utawi pamulasaraan jenazah mayit niku nek menawi wonten tiyang Islam sanes ingkang mengerjakan tersebut, maka fardunya sudah gugur. Istilahnya pun fardu kifayah. Tapi wonten ilmu-ilmu yang fardu ain. Kados napa? Kados ilmu akidah, ilmu tauhid. Ajeng ilmu tentang tata cara wudu utawi tata cara sesuci, tata caranipun salat, tata caranipun zakat, tata caranipun haji, tata caranipun poso. Niku ilmu-ilmu ingkang fardu. Menawi kita iki termasuk golongan ingkang terlalu sibuk dengan urusan nafkah, terlalu sibuk untuk belajar yang detil-detil, maka kata Imam Ghazali, kowe kudu pangerten mbek awakmu dhewe. Bahasane ngoten, pangerten. Nek ancen ora iso belajar jero, aja belajar sing jero-jero. Belajar fikih sing praktis. Istilah saat ini kan ngoten ya, wonten fikih praktis kados fasolatan. Terus nek tiyang mun saged fasolatan meneh sak kitab niku berarti insyaallah sampun gugur niku kewajiban fardu ainipun. Nah, menawi ada kesempatan atau menawi kita bisa lebih dari fardu ain, maka baru boleh masuk ke fardu kifayah. Berarti belajar lebih jelimet sekedhik. Misal belajar kitab takrib, mungkin belajar Fathul Qorib, mungkin mudah sithik. Dan kalau memang sudah kegiatannya itu thalabul ilmi, kegiatannya berkutat dengan ilmu, kados profesor, doktor nggih, kados kiai, guru. Nah, iku wis boten pareng hanya belajar fardu ain, fardu kifayah, yang sunnah-sunnahnya juga harus. Maka dari itu kita harus lihat kita niki porsine sing pundi. Kira-kira salate wis genah tah durung? Nek wis bener insyaallah monggo sinau sing sanese. Nek dereng ya aja, malah dosa mangke. Malah dosa. Ajeng wingananipun ugi dipun criosaken bahwasanya orang-orang di zamannya Kanjeng Nabi niku atau di zamannya para sahabat, para tabi'in secara umum, mereka adalah orang-orang yang tidak gila dengan kehormatan. Terus orang-orang yang Kanjeng Nabi, para sahabat, khulafaur rasyidin, mereka adalah orang-orang yang memang dari dirinya sendiri mampu memimpin negara, mampu mengatur pemerintahan, punya basic ilmu syariat sing kuat. Mila zamane khulafaur rasyidin iku mboten perlu sing jenenge kaya MUI, Majelis Ulama Indonesia. Gak perlu, wong sahabat Abu Bakar ngalim, sahabat Umar ngalim, sahabat Utsman ngalim, sahabat Sayyidina Ali alim sedaya niku. Maka tidak perlu yang namanya MUI. Mereka bisa memutuskan sendiri dengan hukumnya Allah, dengan hukumnya Rasulullah, istimbat atau mengeluarkan, memproduksi hukum-hukum yang baru yang belum ada di zaman itu. Mampu mereka, mujtahid. Lajeng ketika kekhalifahan pemerintahan niki pun direbut kalian tiang-tiang yang hanya nafsu dengan tahta, nafsu dengan harta, nafsu dengan jabatan, maka jangan heran ketika setelah khulafaur rasyidin para pemimpin-pemimpin itu membutuhkan orang-orang alim untuk mengatasi masalah-masalah fatwa, masalah-masalah istilahnya memberikan putusan-putusan, memberikan hukum-hukum baru yang terjadi pada saat itu. Jadi mau ndak mau wong-wong sing goblok masalah agama sing dadi pemimpin niki harus cawe-cawe para ulama, karena mereka nggak punya ilmunya, nggak hafal Quran, nggak hafal hadis, masuk ngukumi. Akhirnya terpaksa bikin semacam lajnah fatwa.
lajnah yang khusus bertugas untuk menyelesaikan permasalahan-permasalahan fiqhiyah yang terjadi pada saat itu. Nah, karena para ulama niku dicawe-cawe dalam pemerintahan. Nah, iki pandangane wong umum niku rumangsane, wah, dadi kiai ku enak ya, cedak karo pejabat. Dadi kiai ku enak ya, bisaroe akeh. Akhirnya orang-orang berbondong-bondong belajar ilmu syariat, bahkan mendalami dengan sedetil-detilnya agama ini dengan tujuan apa? Cari popularitas, cari kekayaan, cari napa istilahnya jabatan di hadapan para pemimpin. Jadi deloke ulama wis beda. Sing didelok ki sawangane sing seneng-seneng tok, sing enak-enak tok. Padahal ulama-ulama itu ketika dicawe-cawe oleh pejabat juga banyak yang menolak. Banyak yang menolak kados ingkang nanti kula criosaken Imam Malik niku disiksa, Imam Abu Hanifah nggih disiksa. Imam Syafi'i nggih disiksa, Imam Ahmad bin Hambal nggih disiksa. Jadi berhadapan dengan pemerintah niku bagaikan buah sing malakama ngoten nggih. Nek ora tak ewangi engko umat sesat, nek tak ewangi iku berarti aku koyok mendukung pemerintah sing zalim. Dadi kados ngoten niku. Lah sing dingeti wong-wong sing goblok-goblok niku, wong-wong awam sing mboten ngertos hakikate perkara. Iku rumangsane dadi ulama ku enak, dadi kiai ku enak, iso cedak karo pejabat. Saniki contone mboten kathah kiai sing duwe relasi karo bupati karo sing ora duwe relasi karo bupati. Uripe enak ndi to? Ya. Kaya leres nggih. Pondok ana kiai di pondoke tapi kiai ini duwe relasi karo bupati utawa wakil atau gubernur misalnya. Dengan kiai yang punya pondok tapi ora duwe relasi sama sekali. Ikulah delok, mangke pondoke beda. Siji pondoke gedhi, apik, kinclong, sembarangane anyar, nggih. Tapi sing kiai-kiai sing ora duwe relasi, ora duwe kanca pejabat iku sak mlakune pokoke ngoten. Nah, orang-orang awam tertipu. Akhirnya mereka lambat laun belajar syariat bukan untuk tujuan menghilangkan kebodohannya, tapi untuk tujuan agar mendapatkan jabatan atau posisi di dekat pemerintah. Bahkan mereka belajar niku dengan niat untuk menggulingkan para ulama di saat itu. Maksudnya pun pripun? Kanggo nantang. Bahasane niku nek cara Imam Ghazali niku bahasane munadharah. Nek jenengan mboten paham munadharah kaya bahasa bahsul masail. Maka dari itu beliau memberikan qaid atau memberikan ketentuan umum bagaimana munadharah atau bahsul masail yang benar. Niku syaratnya kathah. Yang pertama, ketika memang dia pengen munadharah, pengen musyawarah atau pengen bahsul masail nggih istilahnya cara NU, maka Allah yastaghila bihi wa huwa min furudil kifayah man lam yatafarraq min fardil a'yan. Yang pertama, jika memang dia orang yang belum selesai belajar ilmu sing hukume fardhu ain, maka dia tidak boleh ikut munadharah. Maka dia tidak boleh ikut yang namanya bahsul masail. Apa meneh mujadalah. Apa istilah mujadalah ku pisah-pisahan, misoi ulama mboten larang. Kudune diselesaikan dhisik. Kowe ku ibaratnya cah MI kok nantang bocah kuliah ya kalah. Ya kalah. Makanya cah MI ini kan basic ilmu-ilmu niku. Mboten nonton sing angel-angel, basic sekali. Ketika dia sudah bisa menguasai itu, baru nantang para ulama, baru munadharah sama ulama. Maka syarat pertama, kalau memang belum selesai ilmu fardhu ainnya, tidak boleh ikut yang namanya munadharah utawi bahsul masail. Yang kedua, jangan memandang permasalahan yang bukan fardhu ain menjadi permasalahan yang inti, menjadi permasalahan yang harus diselesaikan. Jadi sing dhisik, dan kalau memang permasalahannya enggak inti, enggak usah dibahas, enggak usah munadharah. Kemudian yang ketiga, jangan sampai ikut munadharah atau bahsul masail nek durung makome menjadi makom mujtahid. Wah, angel meneh iki. Jadi imam mujtahid, imam sing selevele Imam Ghazali. Nggih, wong sing kudune ngilmune sak levele Imam Nawawi. Ono wong sakniki selevele beliau gak ono, atau wong sing sak levele ngilmune kaya Imam Suyuti. Nek urung levele beliau aja wani-wani melu munadharah utawa bahsul masail.
Yang keempat, jangan sampai permasalahan yang dibahas ketika basul masail atau munadharah adalah masalah-masalah yang khayalan, masalah-masalah yang seandainya terjadi, kudu terjadi tenan atau akan terjadi betul. Atau sipun ngeten, nek durung nek wonten permasalahan yang hanya dipikir secara logika, nek menawane ngene piye, iku mboten pareng, enggak boleh dibahas, enggak boleh dijadikan bahan basul masalah. Kudu benar-benar terjadi. Nek mboten terjadi, maka munadharah tidak boleh dilakukan. Itu yang keempat. Yang kelima, munadharah atau basul masail harus dilakukan di tempat yang tidak ramai, tidak mengundang keramaian orang. Nek iso wong loro ya wong loro tok utawa di forum itu saja. Karena begini, nek menawi tenggene forum yang besar, nek kira menawi niki basul masail atau munadharah diselenggarakan dalam acara yang besar, iku nek menang ketak-kete mangke nggih. Nek menang iso ketak-kete, tapi nek kalah izin, ora wani metu, ora wani ring masjid, ora wani ring pasar. Kan ngoten niku akhire. Berarti kan dia belajar bukan untuk lillahi ta'ala, tapi untuk mencari popularitas. Terus nek menawi ada munadharah basul masail yang dibikin secara umum, ya itu ora usah basul masail sisan, ora usah munadharah sisan. Engko sing menang ketak-kete, sing kalah izin. Yang keenam syaratnya, jangan sampai di dalam munadharah itu mencari kesalahan lawan, tapi yang dicari adalah kebenaran apa yang sedang dibahas. Misalnya kalau yang benar itu orang lain, maka kita yang ikut basul masail atau munadharah jangan sampai melawan orang tersebut. Kados ingkang kawula cariosaken, nate Sayyidina Umar bin Khattab niku ingkar betul dengan orang-orang di zaman beliau yang memberikan mas kawin umpak-umpakan. Mas kawin ketika ana wong lanang nikahi wong wadon niku maringi mas kawin kisaran arto 12 juta rupiah lebih. Wah niku Sayyidina Umar emosi. Wong Kanjeng Nabi ora tau semono kok. Saiki do ngono. Wah, akhirnya ditantang kalih wong wedok malah sing nantang. Bahasane ngeten. Oh iki jenengan ora eling dawuh Gusti Allah tah wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'an. Berikanlah wanita dari mereka harta yang banyak. Qintaran iku donya sing sak akeh rak karuan. Fala ta'khudhu minhu syai'an. Kalau sudah kalian berikan jangan sampai diambil lagi. Jadi ketika Sayyidina Umar mendengar wanita yang mengatakan seperti itu, wah beliau langsung insaf, langsung menyatakan taslim, menerima apa yang sudah disampaikan. Iki jenenge munadharah sing bener, ora preh aku Umar kowe wong wedok biasa mboten. Tapi aku Umar, aku salah, aku ambil dalil yang kamu sampaikan. Nah, itu jenenge munadharah sing bener, basul masail sing bener. Lajeng niki wonten setunggal cerita qala al-muallif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Wa sa'ala nan wastakon rajulun sapa wong lanang aliyan ing Sayyidina Ali radhiyallahu anhu fa ajaba mongko jawab sapa Sayyidina Ali hu ing rajul faqala mongko dawuh mongko ngucap sapa rajul laisa kadzalik laisa ora ana apa amr kadzalika iku kaya mengkono-mengkono jawaban jenengan ya Amirul Mukminin duh pimpinane kaum mukminin walakin lan tetapine kada kados mengkaten wa kada lan kados mengkaten faqala mongko dawuh sapa Sayyidina Ali asabta wis bener sapa sira wa akhtatu lan salah sapa ingsun wa fawqa kulli ilmin iku tetep ing dalem sak dhuwure saben-saben wong kang ilmu alimun utawi ana wong kang luwih ngalim. Niki cerita yang kedua, cerita tentang bahwasanya kita tidak bisa memaksakan kehendak bahwasanya kita yang benar dalam ketika masalah munadharah utawi bahsul masail. Nate setunggalipun dinten Sayyidina Ali nate ditangkli dalam sebuah urusan. Sayyidina Ali perkara yang seperti ini jawabannya kados pripun? Dijawab ngeten. Akhirnya wonten tiyang sing celuluk. Ngapunten ya Amirul Mukminin. Jawabannya boten kados ngoten. Jawabannya kados ngeten lan kados ngeten. Dengan begitu, walaupun beliau Amirul Mukminin, menantunya Kanjeng Nabi, orang yang menjadi badale Kanjeng Nabi, khalifah yang keempat, niku boten sombong. Iku sapa? Boten muni ngono. Iku sapa muni ngono boten. Tapi dijawab asabta wa akhtatu. Yo sing mbok omongno bener sing salah aku. Masyaallah. Kinten-kinten ana misalnya enten kiai ya
wonten kiai utawa ustad nom-noman dielekno karo santrine. Kira-kira jawabnya pripun? Asab ta wa akhta itu tak asab tu wa akhta ta. Aku sing bener kowe sing salah kan ngoten. Gengsi. Maka itu kemudian nonton malih cerita lama su'ilan nalikane ditakoni Abu Musa sapa Abu Musa al-Asy'ari an rajulin saking lanang qatala kang perang sapa rajul fi sabilillah ing dalem dalane Gusti Allah faqutila mongko den pateni sapa rajul faqala mongko jawab sapa Abu Musa huwa utawi rajul qatil maqtul fil jannati iku tetep ing dalem swarga wa kana lan ana sapa Abu Musa Amirul Kufati iku dadi gubernur ana ing dalam tanah Kufah. Faqama mongko ngadeg Ibnu Mas'udin sapa sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma. Faqala mongko jawab faqala ngendikan sapa Ibnu Mas'ud, "A'id baleni sapa sirahu ing Abu Musa." A'id baleni sapa sirahu ing perkara alal amiri ing atase gubernur Kufah. Fala alahum mbok menawa Abu Musa lam yafham ora paham sapa Abu Musa ing soal. Fa'atu mongko baleni sapa wong akeh alaihi ing atase soal fa'ata mongko baleni sapa Abu Musa al jawab ing jawaban falatan kelawan ambil kaping 3 faqala mongko dawuh sapa Ibnu Mas'ud ini sapa sahabat Ibnu Mas'ud wa analan utawi ingsun aqulu iku ngucap sapa ingsun ing kutila lamun den pateni sapa rajul fa asaba mongko beneri sapa rajul al haqq ing bener fa huwa mongko utawi rajul fil jannati iku tetep ing dalem swarga faqala Abu Musa mongko jawab ngendikan Abu Musa sapa sahabat Abu Musa al Asy'ari al haqq utawi kang bener ma iku barang kala kang wis ngucap sapa Ibnu Mas'ud. Niki nggih wonten cerita malih tentang bahwasanya kalau munadharah niku jangan egois, mau menerima kebenaran walaupun diucapkan dari orang lain, tidak memandang status, tidak memandang pangkat. Yang diingeti niku memang jawabannya undur makola wala tandur makola sih diingeti ucapannya aja wonge. Nanti setunggalipun dinten Abu Musa al-Asy'ari salah setunggalipun seorang sahabat. Beliau menjadi Amirul Kufah. Amirul Kufah niku gubernur di daerah Kufah. Ditangkleti kali tiyang, "Ya Amir, nun sewu Pak pemimpin." Terus jenengan ampun aneh nggih, seorang gubernur kok ditakoni masalah fikih, seorang gubernur kok ditakoni masalah ngilmu syariat niku mboten aneh. Karena sing ditakoni ku selevel sahabat. Kula wangsul mulih sahabat niku alim, ora perlu sing jenenge MUI ya, meneh lajnah fatwa niku mboten perlu karena mereka alim. Makanya enggak heran kalau mereka ditanya. Abu Musa ditanya, "Ya Amir, nun sewu Pak Gubernur, ketika ada orang yang berperang sepertinya berperang ikut fisabilillah, perang krono ngedeke agamane Gusti Allah, kemudian dia terbunuh, dia nanti di neraka apa di surga ya Amir?" Niku tiyang niku mangke teng swarga nang teng neraka. Dijawab langsung ceplos cekrok, wong iku ning swarga, huwa fil jannah, wong iku ning swarga. Ketika mendengar jawaban itu sahabat Ibnu Mas'ud celuluk, "Loh, Abu Musa muni ngono, Abu Musa al-Asy'ari muni ngono, coba takoni meneh, mbok menawa dhek ora mudeng soalmu, mbok menawa dhek ora paham karo pertanyaanmu, baleni neh ajal takokno meneh." Ditangkletaken mulai kali sahabat Abu Musa al-Asy'ari jawabane mun sami. Wong sing mati ngene perang fisabilillah, perang yang kelihatannya membela agamanya Allah, maka dia pasti di surga. Bahasane Abu Musa ngoten. Akhirnya Ibnu Mas'ud ngendikan, sahabat Ibnu Mas'ud ngadeg, "Nuwun sewu, yang bener enggak seperti itu. Wong senajan ikut perang fisabilillah, ketoke bela agamane Gusti Allah, tapi delok-delok niate. Nek niate bener, in asabal haqqa, nek niate bener, yang dilakukan itu sesuai dengan tuntunan, yang dilakukan itu sesuai dengan ajaran dari Rasulullah, maka baru fahuwa fil jannah, baru dia ada di surga." Alias nek dhek perang ketoke fisabilillah tapi tujuannya bukan lillahi taala, misalnya dia tujuannya perang agar nek menang diarani pahlawan, utawa nek menang ben untuk harta rampasan, maka misal ada orang ikut perang dengan model seperti ini, niat seperti ini, lah kok mati belum ada di surga. Wong sing ngene iki matine si model ngene iki mboten wonten di swarga. Wah, akhirnya disampaikanlah niku pendapat Ibnu Mas'ud anggene sahabat Abu Musa al-Asy'ari. Lajeng sahabat Abu Musa ngendikan al haqqu maqal, sing bener sing diomongno Ibnu Mas'ud.
Jadi nek ana wong perang, ketoke perang fisabilillah, tapi nek niate krana ben diarani pahlawan, krana ben diarani suwangar, krana ben untuk harta rampasan, maka kalau dia mati dalam peperangan tersebut, maka tidak akan bisa masuk surga. Dalile kathah. Zamane Kanjeng Nabi nggih wonten tiyang derek ikut perang, kemudian orang tersebut terbunuh dan para sahabat mengatakan, wah niki termasuk syahid, wong sing mati syahid. Wong Kanjeng Nabi celuluk, ora, iku ora mati syahid. Delok nek jero pakaiane, dia telah mencuri harta rampasan berupa kain yang mahal berwarna merah. Dibuka temenan jebule wonten kain rampasan perang yang tidak disampaikan kepada orang-orang. Jadi durung jatahe hadung harta rampasan perang dhek wis jikok dhisik. Wah, akhirnya dicap kali Kanjeng Nabi ora ning swarga wong iki, ana ning neraka. Pun kula wangsuli mulih intine yang syarat yang ketujuh, kita tidak boleh egois, tidak boleh napa istilahnya tidak menerima kalau ada kebenaran muncul dari lisannya orang lain. Itu syaratnya Bahsul Masail yang keenam. Terus syarat yang terakhir, yang ketujuh, an yunadhira man yatawaqqa'ul istifadata minhu. Syarat yang ketujuh adalah kalau mau munadharah utawi Bahsul Masail kudu karo wong sing iso diarep-arep kemanfaatane. Nek debat karo wong iki mesti nambah ngilmune, ora nambah nesune, ora nambah jadi musuh mboten, tapi betul-betul mendapatkan ilmu yang manfaat. Mboten napa beten ya yang sakniki nek menawi debat niku memang butuhe kangge ngalahno musuh. Kados riyen niku wonten acara napa niku ILC napa niku Indonesia Lawyers Club niku jenengan Persari niku wong gontok-gontokan nek ngene jero forum padahal yang nganggo dasi, nganggo pakaian-pakaian sing luwih apik. Tapi keranten berangkatnya membawa permusuhan ya itu namanya munadharah atau mujadalah. Mujadalah niku ya tukaran dengan cara berbicara. Lajeng Imam Ghazali ngendikan setelah menceritakan 7 syaratnya Bahsul Masail, itu 7 syaratnya munadharah, maka beliau ngendikan bahayane Bahsul Masail itu bahayane munadharah iku akeh. Salah satunya memunculkan sifat iri, hasud. Misalnya tau munadharah dari ikut Bahsul Masail munadharah, delok ana wong sing luwih ngalim, wah hasud, didongakno muga-muga cepet mati ya kiai itu. Ngono elek ngoten niku. Kan mboten sae. Kan ngoten niku muncul sifat-sifat kados ngoten muncul. Yang kedua, sifat yang jelek yang muncul ketika setelah Bahsul Masail at-takabbur. Keta-kete biasane kula mboten sombong. Nek keta-kete kan wah aku dalilku akeh, kitabku godi-godi, berjilid-jilid, aku luweh ngalim. Kan ngoten mangke. Kowe goblok kan ngoten lagi. Ada perasaan meremehkan orang lain. Yang ketiga, ada sifat yang dikhawatirkan adalah sifat dendam. Nek kalah niku biasanya dendam. Orang ono kalah niku jarang nggih. Kalah itu mengalah itu tidak ada. Yang ada tuh biasanya kalah iku diinting-inting, ditehni kowe angger ketemu. Ditehni angger kowe ketemu, tak srekal kowe iku kan ngoten ya. Makanya niku mboten pareng sifat-sifat yang medeni niku. Yang keempat, ada nanti sifat yang muncul ketika setelah Bahsul Masail al-ghibah, ngelek-ngelek nek gini burinane wonge, mboten terus menceritakan kejelekan orang yang bisa mengalahkan ketika kita munadharah. Wah, dielek-elek, wah iku ngalim tapi mana iku maling sendal terus nang ngene Jumatan misale kan ngoten kan jenenge riba. Maka eleke munadharah atau eleke Bahsul Masail itu memunculkan sifat riba. Kemudian yang kelima ada lagi sifat buhtan, gawe-gawe cerita hoax. Gawe-gawe cerita hoax. Wah iku ketoke ngalim tapi sebenarnya senengane dadi babi ngepet misale. Pesugihan niku. Kan ngoten niku mulai pun wonten. Yang keenam, ketika Bahsul Masail niku nggih, Bahsul Masail utawi munadharah memunculkan sifat tazkiyatun nafsi. Tazkiyatun nafsi niku menganggap dirinya lebih suci, lebih alim daripada orang lain. Wah niki termasuk bagian dari takabur. Lajeng sifat yang ketujuh at-tajassus wa tatabu'u auratin nas, yaitu selalu mencari-cari kesalahan
orang lain, mencari-cari kesalahan orang lain. Kemudian ada juga sifat yang luwih elek meneh al-farah lima sa'atin nas wal gham lima sarihim. Nek munadzarah iku seneng memunculkan sifat napa? Seneng nek wong liya entuk elek, susah nek wong liya entuk keapian. Lajeng muncul juga sifat yang namanya al-istikbar anil haq. Al-istikbar anil haq yaitu tidak mau menerima kebenaran dari orang lain, egois. Lajeng wonten oleh sifat arya wa mulahadzatul khalq, yaitu mencari perhatian orang lain. Wah iki lho dodol, aku lho iso debati kiai kalah karo aku misalnya. Kan niku makanya muncul sifat-sifat kados ngoten niku. Dan dari situ masih banyak sekali sifat-sifat elek yang keluar dari afatnya atau bahayanya munadzarah utawi bahayanya bahsul masail. Niki khusus kangge sing santri-santri, kula ingkang kalau sampai akan niki wau akeh nek jenengan mbok menawi ana sing melu bahsul masail utawa munadzarah niku saestu kula suwun nderekaken ngestoaken kados sama ingkang dipun dawuhken Imam Ghazali. Kula emut nek abahe kula nderek bahsul masail utawi munadzarah qudusiyah niku dawuhe ngeten. Bahkan jenengan mboten pados takdir sih kan, mboten pados napa jawaban dari kitab-kitab salaf ngoten. Kula ngoten. Biasanya kan munadzarah niku sebelum ada acaranya dikasih soal, dikasih pertanyaan, kula matur jenengan kok mboten pados-pados jawaban takdir saking kitab-kitab kenging napa. Aku nek munadzarah ku niate thalabul ilmi kok. Ora golek kebenaranku dhewe, niate thalabul ilmi. Jadi aku memang ngrungokno istifadah, ambil faedah. Ngoten bahasane Abi ya. Masyaallah. Makane kula niki mboten nate diajari kali abahe kula Fasul Masail, mboten nate diajari derek munadzarah, niki mboten nate. Keranten abahe kula nggih kados ngoten. Ya munadzarah anggere dirungokno tok. Ana ilmu sing anyar, ana informasi sing baru ngoten. Bon. Wabil jumlah sadar. Nggih. Wabil jumlah lazimatun likulli man yatlubu bil ilmu ghairu thawabillahi ta'ala fil akhirah fal ilmu la yuhman. Nah, ngeten. Jenengan wau sampun dipun paringi informasi kalian Imam Ghazali utawi keterangan saking kula bahwasanya banyak sekali orang-orang yang belajar ilmu agama niku tidak lillahi ta'ala, ora ikhlas lillahi ta'ala. Tapi kata Imam Ghazali, senajan koyo ngono ojo sampai orang belajar. Jadi jenengan pun pirsa bobroke wong-wong belajar ilmu agama, tapi ampun ngantos menjadikan semangat kita belajar agama menurun. Terus kan misalnya wah ana santri belajar ternyata niate golek popularitas, ternyata niate ben dadi anake dadi mantune kiai misalnya, belajar agama ternyata niate ben untuk jadi khotib untuk bisa harus akeh misalnya nggih. Ini kan niat-niat yang duniawi dalam mencari ilmu. Bener ada orang-orang oknum-oknum yang seperti itu, tapi jangan menjadikan kita menjadi orang yang jijik terhadap ilmu syariat. Ampun, sing salah kan wonge, boten ilmune, ngoten bahasane Imam Ghazali. Fal ilmu la yuhmal, ilmu ora oleh dinggurno, ilmu ora oleh dibenci. Ngoten. Ilmu tidak boleh dibenci. Piye-piyelah kudu kita belajar syariat, ojo disirik, walaupun di dalamnya pasti ada oknum-oknum yang genah-genah. Kathah atus ngoten niku. Mboten hanya masalah ilmu mawon nggih. Kadang dalam masalah napa bangun pondok utawi gawe acara majelis maulid misalnya gawe pengajian itu mesti kathah sangat utawi sedikit banyak lah ada oknum-oknum yang betul-betul memanfaatkan acara-acara tersebut. Kados kula nggih nate duka niki mangke jenengan konfirmasi piyambak kalih Habib Syekh. Habib Syekh iki riyen masyaallah lillahi taala ataupun beliau itu memang bagus, tapi kanan kirinya niku lho ketoke nderekke Habib Syekh tapi ternyata jebule narip kanggo Habib Syekh misale ini lah. Wong cetha-cethonan mawon wingananipun kula sampai akan mawon ngene TBS sing nate ngundang Bidin Segaf. Niki mboten beberapa TBS, tapi ada oknum yang di dalam kanan kirinya Bidin. Niku narif kok.
pengajian di ta'arif, padahal dari Habibnya sendiri tidak narif. Terus kemana itu? Padahal ya iso terbangan, ya swalatannya ya apa kan ngoten. Jadi walaupun orang-orang seperti itu ada di sekitar kita, jangan menjadikan semangat kita beragama, semangat kita thalabul ilmi, semangat kita mengadakan majlis itu menjadi kendor. Kita harus lawan, kita harus ada terus eksis. Kudu ana wong sing ikhlas lillahi ta'ala. Ngoten maksudnya. Jadi biarlah mereka seperti itu, kita tetap di jalan kita untuk mensiarkan agama Islam ini. Lajeng beliau juga memberikan informasi lain. Ulama, kategori ulama itu ada 3. Yang pertama ulama sing modele muhlikun nafsahu wa ghairahu. Ulama sing ilmune madharati kanggo dhek dhewe ya madharati kanggo wong liya. Iku wong-wong sing belajare utawa ilmune dingge kangge golek-golek kekayaan duniawi, golek-golek jabatan yang ini pemerintahan. Tuh jadi penjilate pemerintah. Niki bahaya sekali. Wong alim sing model ini bahaya sekali. Karena dia juga akan menghancurkan dirinya sendiri dan juga menghancurkan orang lain. Bahkan bisa jadi memberikan fatwa-fatwa yang tidak masuk akal, yang harusnya bukan bagian dari pembahasan agama. Goro-goro beliau jadi bahasan agama, bahaya itu sendiri. Yang kedua, ada seorang alim mus'idun nafsahu wa ghairahu. Ada orang yang ilmunya membuat dia bahagia dan membuat orang lain juga akan bahagia pada akhirnya, yaitu ulamaul akhirah. Wong sing ikhlas temen banget. Kados Imam Syafi'i, Imam Nawawi, Imam Ghazali, jelas itu ilmune manfaat kagem panjenenganipun di akhirat juga ada pahalanya dan bermanfaat bagi banyak orang. Dan ada orang sing alim muhlikun nafsahu musqitun ghairahu. Ana wong alim sing ilmune ora manfaat kanggo awake dhewe tapi manfaat kanggo wong liya. Nah niki ilmu ulama sing ora jelas, ora akhirat, ora donya, ora jelas iki. Istilahnya syubhat, ilmune syubhat iki. Terus kita tiyang niku berusaha apapun pekerjaan kita, baik itu ilmu, baik itu ibadah, baik itu sholat dan segalanya harus melibatkan Allah Subhanahu wa taala. Setelah Imam Ghazali membahas tentang munazarah, tentang bahsul masail. Nah niki pun mulai membahas tentang tata carane jadi thalibul ilm, pencari ilmu yang benar itu kaya apa. Nah niki insyaallah jenengan sedaya ingkang hadir saged meresapi dawuhipun Imam Ghazali. Jadi ketika kita mau belajar, mau ngaji, niku ada tata cara yang harus dipegang sama orang yang ngaji tersebut. Di antaranya yang pertama taqdim taharatun nafsi an radha'ilil akhlaq wa madhmumil awsaf. Yang pertama ngajine niku diniati awal kali untuk membersihkan hati dari sifat-sifat sing elek, sifat hasud, sifat takabur, sifat napa meleh pendendam nggih, sifat iri dengki. Jadi belajar ilmu niku memang niate kangge ngresiki tata carane ati. Kata beliau mengibaratkan ada sebuah hadis la tadkhulul malaikatu baiton fihi kalbun. Malaikat wae ora gelem mlebu omah sing ning ngene jero omah iku ana asune, sing wonten gambare. Maka bagaimana dengan hati jika diisi dengan benci, diisi dengan dendam, diisi dengan iri dengki, kok iso dileboni nyalku carane piye? Nah, tadi Imam Ghazali, wong sing omah ana asune wae ora dileboni malaikat, meneh ati sing isine kotor, elek, ora bakal mlebu lah ilmu. Wong ilmu niku nur, cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita belajar menjadi thalibul ilmi, yang paling pertama niatnya niku ampun sing aneh-aneh. Wis pokoke niat ngresiki dandani awak, dandani hati. Lajeng ingkang kedua, ketika menjadi santri, ketika menjadi thalibul ilm, ayyuqallila alaiqahu minal istighali bid dunya.
nek ngaji niku aja kepikiran perkara-perkara sing urusan donya. Ngaji yo ngaji, tapi aja kepikiran utang. Ngaji yo ngaji, tapi aja kepikiran pembean sing kena udan. Ngaji yo ngaji, tapi aja kepikiran sing aneh-aneh. Karena dengan banyaknya kesibukan pikiran-pikiran tersebut, nanti ngaji ini mboten saged maksimal, mboten fokus nggih. Utawa ngaji tapi ngelamun misalnya, utawa ngaji tapi gremeng wis mulang semuanya pol misalnya ngoten. Karuan metu sisan kan ngoten. Jadi nek ngaji nggih betul-betul fokus ampun gelambiar. Utawa malah biasanya kadang wonten tiyang ngaji niate ben iso ngantuk ning masjid soalnya silir-silir ana asine biasanya. Biasanya nek pas Jumatan niku gitu. Jadi ya Allah, jangan sampai kalau ngaji niku kepikiran yang aneh-aneh. Pun semeleh keriyen kasih porsi hati dan pikiran kita untuk ngaji. Itu yang kedua. Terus yang ketiga, Allah yatakabbaru 'alal ilmi wa la yata'ammaru 'alal muallim. Yang ketiga, nek ngaji niku aja ngatur guru, nek ngaji iku aja ngatur kiai. Wis nderekake wae jadwale iku ya iku. Senengane beliau ngene ya ngene, ngajine kitab apa ya wis iku kae. Mesti ana barokah. Mesti ana barokah. Penisa nggih. Oh nggih pun. Terus niki wonten cerita nanti mangke insyaallah dipun lajengaken di pertemuan yang ingkang salajengipun wallahu a'lam.